Enak apple ya. Tapi kok pedes apple yo iki. Iya pedes apple dul. Iku dol apa ya? Tek kaya kepedesan ngono. Kowe do mangan apa kok nyantek kepedesan ngono? Mie iki lho. Iki lho taweki ngombenan sawegel. Suwun yo. Iki es tuku ning ndi yo? Kok enak apple. Iki lho es teh guys ya. Pengen ngeteh? Teh Keisha solusine. Lokasine ana ning Desa Cendana ngarep M Amifa. Yuk pesen saiki. We